Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa-siswi SMK kelas 10 ingkang kula tresnani lan kula banggake. Mugi-mugi tansah sehat dan kengengi pandemi COVID-19. Salajengipun Pak An ngengi materi babakan ngrungokake wara-wara. Salajengipun siswa-siswi saged mangertosi video ingkang selanjutnya. Monggo disemak sareng-sareng, diwaos sareng-sareng. Monggo ingkang video ingkang kula kirim. Kidung Bumi Segandung. Kidung cerita rakyat Dermayu. Anggo anak putu. Awas aja pada sampai keliru. Tawati
Nah, salajengipun bocah-bocah saged materi woro-woro kasebut ana ing video. Salajengipun siswa-siswi kula paringi tugas nggih menika gawe woro-woro tema ning video ki mau contoh muga bocah-bocah takon gawe woro-woro tema corona utawa COVID-19 woro-woro. Bisa golek ana ning internet, bisa contone teks kuwi mau. Makaten babakan materi menika kalih siswa-siswi kelas 10 sugeng siang, sugeng pepanggihan malih, mugi-mugi anak-anak paling sehat sedaya kalih keluarga. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.